langkai wedang. Sampun ngadeg pareng majeng. Punika pagiaran Reyok dodok gagrek Gunung Kidulan. Wonten paguyubanipun noninggih turangga wanita utama. Matur nuwun. Wis gek diselehke jarane arep nguyuh kuwi jarane kuwi ya. Iya. Heeh. Iya. Nah, iki disuwuni sing kagungan dalem kok, Nduk. Iya. Ya disuwunke ngapura ngersane Pak Agus. Oh iya. Wingi mirsani sing mbeksa reok jadel ki wong telu ning sing siji ki ndelalah pinuju Bayen dadi
Meng iso wong loro. Ya ora apa-apa, Mak. Iya. Iki mau jadilan. Heeh, sing pertama mau sak babak pertama mau reok dodok Gunung Kidulan. Oh ya. Jane akeh ya nggawa pentul karo tembem ning mengko wae nek dienggo joget. Oh ya. Ben dienggo Mbah Waloya mengko ora cocok. Wah iya. Iya, Mak. Terus sing babak kedua iki mau jadilan ning kok ora nganggo kang selupan. Wis ora iso kuwi. Cah loro kuwi umpama kang selupan ya kur bablas. Wis ora ana sing geget. Tegese ngene lho. Karo demit ki ora ana bedane ngono lho, Nak. Oh ya. Yes. Jan. Oh ya. Nek kowe ya pancen nek kang selupan ngono kae atraksi, Nduk. Ya. Nek iki mau rak murni lagi ngetokke kreativitas sing tari. Oh ya. Mbok menawa Pak Agus Tundung Witanto tahun ngarep nimbali meneh tak gawake jadilan sing kang selupan. Oh ya. Wong mau ya wis ngendika sok tahun ngarep kula timbali melih teng mriki ngono. Insyaallah. Ya. Ya sing penting kabeh kuwi dongane nak ya, Mak. Iya ngono dongane tur kabeh keluarga seneng, kabeh marga masyarakat marem, tentrem, guyub rukun adem ayem, manunggal tetunggalan bandel ngrompol dadi siji, mure bisa nuwangke kanugrahan karan wahyu katentreman. Kuwi sayekti kabeh bakal ginanjar wilujeng wiwit dina iki nganti sak teruse. Amin. Ketitik panjenengane Pak Agus Tundung Witanto ingkang wis kepareng nganakake syukuran. Oh ya, ngadani syukuran, Mak. Ya, Dalam rangka apa? sing genah Ya. nyupetake Kang Putra. Oh, supet kuwi apa? Supit kuwi ngethok dalan banyu ngilangi suker sakit uga iso diarani sunat. Oh. Sunat Kuwi ngilangi penyakit sing sepantese bocah lanang kuwi umure isih cilik supaya bisa apa enggal akil dewasa. Nuwun sewu ora kok jeneng saru sing aran kuwi. Ya, Sing aran nderek kuwi dikethok mure bocah ki ora lara-larenen supaya imunitas tubuhe si anak itu bisa selalu terjaga, mula diarani khitan. oh, khitan kuwi. Khitan kuwi di saka basa Arab. Ya, Merga ingkang nalika semana nindakake khitan utawa supit pertama kali kuwi Nabi Ibrahim no. oh ya, kuwi basa Arabe ngono. Nek cara basa Jawane pagas. Oh, pagas kuwi. Pagas kuwi gundul matos. Ono sewu. Aku takon bae kok no. Wis tak ngerteni semono akae lho, mosok kowe takon bae ndak ngejo neh. Ah iya. Wis tak omongi supit ki artine kuwi. Iya. Sunat ki tegese ngethok dalan banyu ngono lho. Oh. Sunat kuwi nyunat penyakit, ngilangi penyakit, ngethok sukerta, ora kok nyunat anggaran kuwi ora. Oh. Iya. Sartane kejaba saka nindakake tasakuran khitan penjane Pak Agus sak kulawarga uga memperingati nduk Apa? adeke PT Taketama Trans Group sing kaping 5 taun iki dibarengke karo mengeti tasakuran atmajane panjenengane Dek Alvin, Mas Alvin Pratista Kalestin. Oh iya. Wah iki jeneng sing apik. Ya. Alvin kuwi tegese bagus. Ya. Pratista kuwi tegese titis, ben titis kaya bapakne. Panjenengane iki le nyambut gawe nduk Pak Agus kuwi jan penuh resiko. Sebabe Tak jelaske tak jlentrehke sik ya senajan to para rawuh wis pirsa. ya Kanca-kanca ya ben mangerteni PT Taketama Trans Group kuwi rental mobil nduk. oh Kuwi gawean sing penuh resiko. ya Najan to Pak Agus kuwi wis dadi CEO, ya ning karana CEO rental kuwi penuh resiko, penuh pertimbangan, ning kuwi luar biasa. Kuwi sing ndadekake Pak Agus iso titis, ndadekake Pak Agus kuwi
iso apal marang kahanan, iso pokoke kebal marang segala resiko ditindakke kabeh. Mula supaya putrane kuwi iso nurun kaya bapakne titise, mula putrane Mas Alvin Pratista Kalestin dijenengke kuwi ben supaya titise padha bapakne. Oh ngono. Mau ya wis ngendika akeh-akeh. Mau wis ngendika wae wis dijelentrehke iki perusahaan kami itu seperti ini dan seperti itu. Ya, rental mobil lepas kunci maupun tidak lepas kunci. Wedan mah. Segala mobil lepas kunci. Ambek kuwi mobil saka LCGC sedan tekane mobil mewah SUV lan sak panunggalan iku tetep lepas kunci nek pancen dikersake lepas kunci. Ya. Kayak adine sing Bonang kae ya usahane rental, mbiyen ya usahane sing Bonang kae. Ya. Mas Oki kae to. Gandeng biyen sing nyekel rentalan ki Mas Oki ning anggarane disunati terus. Mula karyawane dok protes. Dilumintir ke prabone ning adine sing Bonang kae rak ngono. Oh ngono. Ya. Ayo ndonga bareng-bareng kanca-kanca ya wis tak suwuni donga saben pentas ngayahi gati sarta nglakoni kewajiban iki. Ya. Kanca-kancaku ya do tak jak ndonga. Ayo cah. Arep kowe iki hehah-heheh. Arep ning panggung ki ang-ung, arep ning panggung ki Dik Caman berjuang. Ning tak suwun batinmu ki tetep ndonga. Oh iya. Ya do gelem kabeh. Ya akeh sing sarujuk ning ana cah siji sing muni. Ha ning nek aku ndonga, engko tembange lali, Trik. Ngono kuwi ya ana. Iya. Ning ora apa-apa karang ya. Ayo to. Iya. Ayo ndongake panjenengane Pak Agus Tundung Witanto sak kulawarga berayat ageng PT Taketama Trans Group yang sudah memperingati ambal warsa ingkang kaping 5 dalah sampun kepareng ngawontenaken nindakaken tasukuran Dik Mas Alvin Pratista Kalestin anggenipun sampun nindakaken kewajiban utawi sunahipun Jeng Rasul. Ndongake Nduk. Ya, sak pungkure iki wiwit bengi iki sak teruse keluarga besar Pak Agus baik PT uga sumrambah ngersane warga masyarakat Siluk siji munggah ning Kalurahan Sela Pamyara sarta lumeber ana ing laladan ya bumi ing Kajor Kulon bisa manggih ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja Allahumma amin. Panjenenganipun Mas Alvin sageta dados putra ingkang migunani putra utama saged neruske apa sing dadi perjuangane tiyang sepuhe mikul dhuwur mendem jero dadi putra utama amin. PT Taketama Trans Group uga nggone nindakake kewajiban muga-muga Gusti Allah tansah paring perlindungan, Gusti Allah paring gangsar, Gusti Allah paring lancar, paring gampang, ya najan to resikone abot. Nek Gusti ku wis ridho. ya. Gusti ku wis paring ridho dan keluarga besar PT Taketama Trans Group sing dipandhegani oleh penjepun Bapak CEO Pak Agus kuwi mesti bakale kepenak nggone lumaku lan tumindak. Amin. Sedaya memala sageta sirna entek ketamplek cemplung kedung kendang kintir keli kesintir nyemplung bengawan keseser werambel silang musna kecocok-cocok tunggak kayu danalaya tulak sawan bali dalan. Sedaya warga masyarakat Siluk lan Kajor Kulon Kalurahan Sela Pamyara Ima Giri Bantul tansah pinaringan slamet sedaya Allahumma amin. Ana sing nandang sakit nandang roga penyakit kadas kurap gatal jamur lan sak panunggalane bar ditanggapke wayangan bengi iki penyakite diangkat penyakite ilang kabeh mung kari sehat bagas waras Allahumma amin. Wong lara kuwi tambane gampang bebasan ditapel injet mampet brudul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncupi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora Doyan. mung karya Basuki Rahayu mrih yiwanane ya no. Oh iya iya. Wis komplit mah. Wis tak komplite. Iki dasare aku ki klop karo keluarga besar Pak Agus. Ha ngopo? Deloken sing do nganggo seragam batik abang-abang. Ora padha karo klambiku to kae. Iya. Terima kasih. Ah, jan seneng aku nek ngene iki jan klop tenan. Iya.
Jan bombong aku dhewe ya marem. Iya. Ora keliwat kae ya ditungguki keluarga besar PT Taketama Trans Group sing padha mapan eneng Cilduk. Iki kondur kabeh matur sembah nuwun. Penggemar wayang kulit. Iya. Zaman aku mancal keprak ning CBD Ciledug kono ya padha rawuh. Iya. Ning padha ora ngetokno. Lah Wis kentekan enggon. oh ya. Mergo nalika semono ki ya jan gak maiben. Iya. Wah jan lautan manusia, Dik. Iya. Ya, iki Mbah Waloya wis rawuh nak Oh iya. supaya diaturi tindak ning pepanggungan. Lha pundi to? Wonten wingking panggung. Gak gagaki sajen kowe engko, Mbah. Aku ki dikabari Pak Agus, ana jeneng bakal ki abon-abone 50.000. Ah, jan soto iki wong tak 2.000 mawon apa 5.000 mawon ngaten malah 50.000. Iya. Engko kalah karo Kasidin kok. Iya. Ya, Mbah Waloya, Seperti apa, Mak? Paulayan. Oh iya. Iki ya mujudake donga konjuk Mbah Waloya supaya karire kuwi selalu berlayar kaya dene layaring prau ya senajan terombang-ambing ombak ing samudra laya nanging murih bisa rancak cangkeman. Ayo. Ya, monggo kanca-kanca prau layar Mbah Waloya katuran jumeneng tindak mrene pemanggungan. Yo to. Sekali lagi hop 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 yo. Iringane jan gogroke dadaku. Ya aja ana dada kok go. Lah tak mbok ngene iki mau. Tak deruki nek gogrok. Tenan lho mau coba to dijalen neh to. Lah setahun jijal gegeden. Wis taun jijal ora pas sak ngono. Kula nuwun Mbak Cange. Monggo. Ampun ngendika kula nuwun. Lah pripun? Wong kula wonten mriki menika nggih jejering dayoh. Oh iya. Ditimbali sowan teng daleme Pak Agus. Iya. Jenengan ya ngono. Nggih. Pak Agus sinten perpanjangan? Pak Agus Tundung Witanto. Oh, Pak Agus Tundung Witanto. Witanto. Ora Pak Agus Tundung Waloya. Wih. Pak Agus usir aku. Kok usir pripun ta? Tundung ora padha karo ngusir. Lah ya niki aja kuwi aja Tegese ngusir diganti. Guja Rencana, ngusir Memala mengkari Nugroho sing ditampa. Nggih, alhamdulillah. Mak ngono. Ning kok wau kula mireng kabar sunatan niku sing disunatke sinten? Putrane Pak Agus mosok Mbah Kakung. Lah ketoke berarti salah sampean le maca undangan mau. Lah ngapa? Lah kok ingkang pun hitanaken panjenenganipun Bapak Agung Bapak Bagus. Agus ngono mak. Ngawer, Lah, sapa? ngawur. Pak Agus ki putrane sing disunati. Lah sampean mah ya ngeyel tak omongi yo. Ngapa? Ngeyel. Lah ya putrane Pak Agus, Mbak. Lah iya aku ora ngomong ngono to, dikandhani kok. Oleh iki bintang tamune rawuh meneh, Mbah. Monggo-monggo. Ha, sepati to.
Oh, ora tak kira. Oh, Iya. sajene munggah. Sampeyan ngaturke kula nuwun. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Pak Agus Tundung tanpa matur sembah nuwun nimbali kula jenengan pirsa nek kula niku sesuk pipil. Nggih, matur. Mbok ya aja kaya ngono kuwi. Wis tak kandhani lho, lereno lho sampean iki lende utang iki. Nah, wong ya nggo ngingoni dapurmu kok lek mosok. Karo boso dapur-dapurke. Oh, aja banget wong aku wong lanang berjuang nggo kowe lho. Iya. Aku ki tanggung jawab. Tanggung jawab apa? Oh, aku ya ngopo-opo ya golek dhewe yo. Lah aku ki Sampean ki bojo ki nyang aku go rakon-akon tok. Lah aku ki ndek bojo tak ujo kok. Diujo kan ngopo? Wis sandrampangan golek dhewe sak karepmu. Kuwi ora diujo ning digabur. Wong lanang ora ngopeni wong wedok kaya ngono kuwi jenenge. Jenengan iki ora tanggung jawab. Lah nggih kan. Liyane abang kok ijo dhewe, lho. Lho, ijo iki ana tegese. Apa? Ijo iki jodohku. Iya. Tenane. Kayak abang ke aku bangga ditimbali Pak Agus. Oh. Ireng mite, iki rengkuwen aja ragu-ragu, iki anggepen sedulur kabeh. Lho. Sampean mletek. Lah, sing penting ra matane. Ya pinter le alasan. Nah, terus kowe ngerti tegese. Lah saiki nek ijo iki jodohku, ireng iki rengkuwen, ya toh. Abang aku bangga. Saiki nek oranye. Oranye apa? Oranye ki ora sah susah arepa ora nyekel duit. Susah kok tetepan kok. Oh, sampean ora ndek duit ya kena besengut ngono kok. Ya iki acarane sunat utawa Rejang Hernawa Supit. Weh, Heeh. Rejang ki ngiris, her ki banyu, nawa ki dalan, ngiris dalan banyu. Supit. Nggih, nggih nyuwun ngapunten Nggih. nak dalang. pripun Mbak De? Niku ketoke sedelok neh kula niku gajeng nyunatke putu kula. Oh, dereng ta? Ah niku kula niku udur. Oh, tak kira iki putune ngono ta. Sanes. Oke. Iki kepiye karepmu? Kek kapan terus gawe ya ulem mumpung kanca-kanca do nglumpuk. Kepara tak DP gek wayangan dalange aku, Mbak. Tak DP sithik, Mbak. Wih, kepiye malah Tak sampean panjang ora di sithik, DP Mas. dalange? Wah, wayangan barang nyetel tip le kredit wae apik kok malah. Wayangan pokoke wayang ora dibayar gelem ora gelem to. Walah wis ora sah wayangan. Iki wiyaga-wiyaga tak ulemi tak kandhani nang kene kabeh ora sah uleman. Sesuk anggere ora jagong do tak parani kowe. Sesuk darak jagong ora, Cok? Syukur. Ora ya tak jemput. Pokoke aku oleh masang kotak anggere prapatan tak pasangi kotak. Tak pasangi kotak tak pasang. Ngono kuwi, wong ki ngono kuwi. Sing tur aku supit ki sesuk ngenteni jaman sing luwih maju. Lah napa? Nek saiki rak nganggo dokter. Sesuk ki nganggo mesin supit. Medeni. Kaya ngopo kuwi? Nyuci we nganggo mesin. Heeh. Saiki mbah-mbah nganggo mesin to. Nggih. Ngliwet we nganggo mesin. Sesuk kuwi supit ki ana mesin supit. Yo alah Cuk, bentuke kok ngopo nah? Bentuke kaya kenong kae. Bolongane pirang-pirang. Terus Miturut gede cilik sing arep disupiti. grek. Lah nggon aku ning sunatan. Piye? Nggon aku ning sunatan masal to. Nganggo mesin kuwi wong 10. Bocah kuwi, ayo do klumpuk kene. Nggih, Pak, tenan. Ayo gek do maju, gek do anu, coba slop. Iki sesak. Ah kene. Set tekan kene set. Gandeng wis. Durip kowe ceklik metu Joko. Lah kene kok ampuh men mbok sampean ki. Canggih. Heeh. Wis tau. Kanggo aku kuwi pas trial ki mesine sponslet. Lho. Ya gek kobong apa piye? Ora kobong Lah? metu ceklik wis ngono. Lha lagi nentek. Lah sing di mesin itokno wae sesuk ora dukul meneh. Ya ora iso. Padake Padake kuku. cecak. Ya minggu ya Ya bentuke minggu. pamane kira-kira bentuke beda ngono ki mbok sampean melu. Wah, ngomong apa to kuwi lemu aneh-aneh. Apa-apa. Ono wis apik-apik kok lemu. Apa? Kuwi lho ora trima. Lah ya ora trima kok. Apa? Kok jare biar guru dicokotke kirik. Lha nek malah apa bentuke ngawur. Wong ki sing nrimo karo paringe sing kuwasa. Lah nek Aja trima sok- karo sing paringe sing kuwasa ngapa ndak? Lho, manyet perintahe ngono kuwi. Heeh. Aja ngowahi kodrat kaya wedok-wedok wis ayu to iki. Ki. Iya. Nek gugu aku aja operasi plastik. Weh. Dadi ora entuk to. Lho, dadi ember. Sesuk
neng dindi operasi plastik nggo kecantikan kok dadi ember. Anti pecah ngono. Nggon aku ki ning sing wong operasi wayu kaya sapa ya? Wis pokoke sinden-sinden iki. Nah, kaya iki, kaya Mbak Niken iki. Wayu wis wayu ning sik kurang trima operasi plastik. Ngerti kowe proses operasi plastik? Kepiye carane? Klothok kulite ngene iki munggah. Tinggo nambal kuwi. Ora. Tegese kulit iki diklothok. Ben luwih apik ngono lho. Luwih apik. Lah wong wedok diklothok suwet bareng wis mari piye? Piye? Ngene iki lho. Sik to piye? sampeyan ngendi kok nganggo mik kok. Wis mari piye? Mbasan wis mari piye? Aku arep muni brengoso ning mike konslet. Dadi kuwi mau dikelokop saka ngisor didudut kulite. Nggih. Mbasan wis dadi wis mari. Nggih. Ndek brengos. Anu mbok cari enten pamundutan mboten niku. Sik mbah niki tak urus mbah niki, Mas. Masalah niki kula penasaran, brengos niku saking pundi? Oh, pripun niku? Mulut sumbu jempol ki katut munggah kok ngeyel kowe. Mulut sumbu niku kok sinden. Lah kuwi brengos saya mengatir kae kok ngeyel kowe. Brengos kok ngatir. Wis to, aja operasi plastik, aja operasi sing neko-neko. Ya ora neh, aku ra sida wis ra sida. Operasi ki cok kleru. Lah kleru pripun? Nggon aku kan bocah wedok tiba sikile ilang siji. Nah, Dioperasi kleru sikil lanang. Kok yo kepiye to dokter iki? Le konangan bareng wis pari. Wis mari ki bareng pipis ki siji nekuk, siji kenceng. Oh ki berarti sikil lanang ki siji. Mulane aja cok do operasi ya wis ngono kuwi wis ayu-ayu. Wis ayu-ayu kabeh. Alis kena ditambahi, idep kena ditambahi, ning aja operasi plastik. Tenang, gugu aku. Oh perkara itep ya sampean itu diperkara. Lho kowe kuwi Belikanlah aku seperti mereka-mereka itu ben kelihatan wis tak tukokke idep. Lah kok 8 tok nggo kabeh. Lah kudune pira? Loro wae ngiwonengen lemu nganggo we kualik. Dadi malah ngidak-idak pacitan teku. ah kok 8 matane wis gur loro. Oh mripate wong tipis kae. Mripate gur loro. Malah Sorry, Dik. kaya kelilipan kelut kae to wong iki. Ngono wae gampang copot lho sampean iki kudune tuku lem ki ya sing apik. Wis tak cepaki lem ge. Ora iso melek. Ora Aning apa-apa. aning ya ora apa-apa mbangane nganggo kacamata malah Ora apa-apa pripun to nek lem ge niku lek ciplong lho. Lah kuwi sing mending, Mbak. Lambangane nganggo kacamata ning luwih amba matane, rak dadi kelilipan kacamata. Kuwi. Iki ki kacamata pembesar lho, Ger. Alah. Ah yo nembang yo. Ini nembang sing Aku tahu jalan pikirmu kok aku. aku ki nonton kowe ketok gede banget. Tenan kok, lho. Nggih niki wau kula ugi wonten pamundutan. Titipan saka sapa ki, Dik? Menika saking mrika nika panjenenganipun Bapak Jumadi. Ngersake napa? Menika ngersake Rahman ketoprak. Oh, ya engko dipirangkani. Oh nggih. Matur sembah nuwun menika pikantuk salam saking panjenenganipun Bapak Heru Semanu. Oh, Sampun kula tampi matur sembah nuwun. Pira isine dudal. Ora usah dujali kok. Weh, saru. wah saru ki nek uda lha iku ora kok. Nggih. Menika wonten artanipun gang 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Lah kok kursi siji? Nah berarti sik utang 400 baru. Nyawer kok sida tok potang. Menika namung guyon lho. Aja kaya ngono kuwi to. Wah, ket lahir ya kaya ngene iki kok lemu aneh kowe iki. Ya wis, yo sing ndi? Ha, dijipuk saka tengah. Ya. Aja kaya mangan bubur saka pinggir nek iki sinden ki saka tengah. Iya. Lah sing kanggo ki rak ya sing tengah. Monggo, Pak. Ya. Hitung sik. Sepote apa, Mak? 0 4 5 6 0. Lah iki tengahe bolong ngene iki ngene iki. 0 lu. Sing iki rada pinggir rene. Ora saka kene nomor 3 ki mbah. Di nomor itu. Iki masih numpak jarane kepang antarane iki mau loro-loro. Ayo sing numpak jaran kepang mundi. Salah siji wae ya. Siji. Selamat wengi. Ya. Ayo cepet. Mbak Niken. Saya mau tamasya berkeliling-liling kota. Keramaian yang ada saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, bawa Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke
kiri lihat becaku lari bagaikan tak berhenti beca jalan hati-hati. Ya. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Bu Limbo Wah. Bu Cangi. Wah jan amit Mbak niku kok enten kepang nyangkut teng mriki Mbak. Kok kepang lho. Coba mlaku ana. Sebitan Pripun? Lho nek iki sih tetep demes ya Sing mlaku. ora kaya bojoku ben numpak jaran kepang ora iso mlaku. lah Lah nganti jebol kepange tlisih pen. Sing golek gawean aku tekan omahku duduti tlisih. Alah, mau wingi nyatane aku arek numpak jaran kepang sing utuh sampean lho. Aja buben nang sensasine. sen oh ngono ya Mbak Niken. Iya. Wah lo ya masih suka sensasi ya. Jaran kepang numpak kualik barang nekat. Nggih, Ya. ngaturaken sugeng dalu, ngaturaken kula nuwun Pak Agus. Iya. Ki sedaya warga masyarakat Heeh. mriki. Nggih. Ngendi ora iki? Mriki Sela Pamiara. Heeh. Bantu. Padukuwane Kajur. kajoran kula. Kajua. Kajuran. Kok kajua? Kajoran kulon. Kajor kulon. Kajor kulon. Sing dienggo wayangan kajor kulon nek Nggih. daleme Pak Agus mapan ning padukan siluk setunggal. Oh, S2. Kok S2? Siluk setunggal SS iki. SLK. Nggih. Heeh. Ndongakno Mbak, Nggih, panjenengan ya kagungan putra kakung. leres. Heeh. Ngopo kowe njaluk disupitke apa kepiye? Oh, nah matur nuwun, matur nuwun. Heeh. Oh, ya ya. Heeh. Nderek ndedonga kagem Dek Alvin. Ya. Selamat menikmati bentuk yang baru. Semoga lekas sehat. Amin. Dadi bocah ingkang pinter migunani tumrap tiyang sepuh kekalih. Amin. Amin. Nek kowe menikmati bentuk baru nek kowe menikmati bentuk lawas ora apa-apa. Maka Aku harus menikmati. Mboten pengen sing baru, Bu. Alah, Bu. Mbok nyoba lho. Alah wong senengane kok Enak ngono. lho. Aku ora penak ro ibong ki lho. Oh. Ya kok ya? Lah niku nggih lawas lho. Niku lawas. Jane aku ya desir-sirane ngangger aku ngesir ngono ki ibong lirik aku. kae ki ora lirik oh dasare kero kok kaya Oh, lah Pak Ipung kuwi wis lawas nek ora nganggo mikroskop ra ketok. Oh, mboten le ngoten. Lah iki malah barang antik kok ya Pak ya. Kok antik. Dadekke barang antik. ngawur padake lesung. Lesung mriki ndek bolong. Dari pamundutan menapa? dari PT Dengkul Jaya. Nggih, leres. Dengkol Jaya. Leres Dengkul Jaya. Wah, nggih. Niki apa saingan bisnisnya Dengkul Amoh. Nggih. Nah, PT Dengkul Jaya. Kagem keluarga Mas Agus Tundung Witanto mengucapkan selamat kagem Mas Alvin dengan model yang baru. Wah, sukses selalu kagem PT Taketa Matrans Group nyuwun lagune Nemu kalian Lestari. Oh ya, gandeng menawi tembange Nemu menika menawi mboten ngagem gimbot mboten saged mungel pramila ingkang Lestari njumbahaken kawontenan. Mugi anggenipun Pak Agus ngawontenaken tasukuran sedaya tundanipun sageta Lestari Widodo. Amin. Nggih. Yo, dipinangani Mbak, iki gek layange tak suweke. Oh nggih. Kaya main lotre nek wis. Diumumke karo ngaturke panuwun wong wis diparingi. Nggih, matur sembah nuwun sampun paring cena tresna 200 ning nembe 100. Berarti itu saya hutang ngoten lho. Nggih, nun sewu Bapak Ibu sedaya kemawon mbok bilih ngersakaken lelagon ya sampun wonten conto nggih ngene mawon. Contone pripun? Lah ya nulis wae gek leboke ning amplop ana duwite apik gene ora ya kurang apik ngono ora wis. Saya sedaya. Nggih. Ya, Lestari Cok lagune. Ya kanca-kanca. Ya. Ansar laras. Ya Allah. Saratri natyo kembang
amrene Jaya. PT Dengkul Jaya Matur sampun suwun. katur. Iya. Iya, lagunipun Lestari. Heeh, iki anu Mbah Wal. Napa? Kagem Pak Cangik sak rombongan. Bu Hajah Yuli badhe nyumbang lagu bersama piyapun Bapak Haji Tarmin badhe duet. Nah, Monggo. diaturi tindak panggung Seperti apa mang? Monggo. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari kemerdekaan nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali, merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara ini. Nah, terima kasih. Baca iki. Nggih, sugeng dalu, Pak. Dalu. Nggih. Nah ini pantes ya Mas ya. Nggih pantes. Lalu Mbah Waloyo sama Ibu kan kurang pantes pas. Kalau aku diganti aku aja berdua nggih Mas. Mboten nggih. napa-napa, Oh, cocok nggih. nggih. Suwun, Karena Mas Dalang. nggih. Mboten napa-napa pun sak uni-unine. Oh, nggih. Lah yo iki kuasa nang kene kok Ya, ora ya. toh. Anu, yang penting kami berdua bisa masuk streaming. Jos. Nggih. Yang penting masuk, monggo. Betul. Sekalian kita mengucapkan selamat ya untuk Mas Alvin Baik. atas dikitannya. Semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tuanya dan Amin. sukses selalu. Dan untuk Taketama selamat dan sukses selalu untuk semuanya. Amin, amin ya Allah. Kami Pak Sangik mohon maaf mewakili dari keluarga besar dari Jakarta. Nggih. Kita ikut mengguyung nih Mas ya. Nggih. Guyung acara pun Mas Agus ya. Alhamdulillah kita ini warga-warga susu semua ya. Warga saya semua, kebetulan Pak Agus ini keluarga saya juga. Jadi alhamdulillah kita bisa bersolong di tempat ini. Nah, tentunya kita ucapkan selamat kepada Pak Agus dan beserta keluarga, wabil khusus warga-warga sini maupun grup dari Taketama. Pak Tama ya. Kayaknya nanti rombongan Bu Jange bisa dibawa ke Ciledug kayaknya ya. Amin, amin. Insyaallah, ya. Makasih ya Bu ya. Ya. Cuma Iya, saya sama-sama. Ya doa sama-sama ya di sono ya. Ya. Anjir, sama-sama. Ntar ketemu di sono ya. Insya Allah di sono ya. Ntar gua transitnya di Sudirman ya, Ayo, Bu ya. gue tungguin lo di Oh, iya, Sudirman. Udah biasa aja kok sono. Biasa aja. Yuk Mas, yuk Pak. Aku tapi gak bisa nyanyi. Apaan lagunya apaan, Bu? aku bojoken buduken jauh siji Mas Le. Oh, Ya. oke. Silahkan dipilih sayangku yang mana. Engkau tak bayari loh. Ya. Wah. Saya minta satu yang bayar istri saya. Monggo. Ya. Monggo. Milih mereka wonten niki jinak galak. Galak banget. Awas kula pindahin nggih Bu. Jinak sing nika pun semeleh. Nggih, sing pojok dhewe nika pun Pak, semeleh. kayaknya sing iki apik loh, Pak. Ayo, engkau tak bayari. Yang penting ikhlas. Ya, Mantep oke. bedoan Mas Ya, ya. ikhlas. Nggih niki Temen apik. temen itu. Niki bar dicet niki. Niki ada apik niki. Kok lagi ngendika ki apik ngono ki lho. Nggih. Ayo. Monggo. Ayo Mbak.
Ngadeg kok. ngatos-atos. Wajan. Piyai kakung royal didukung sing putri iki apik. Adekno nek aku karo Mbah Waluyo lunga sithik goleki. Kowe kuwi nek wong nuntun wedhus wedok wis cemburu. Monggo, metu-metuan ki Pak ya. Monggo Ibu. Wedokan. Ibu. Ayo. Monggo dampingi Bu. Dampingi bapak no iku. Goyang-goyang orang Lah Aku iya. takut kalau sendirian mah. Niki bendera kula Mbah, bendera. Oh, Bendahara. niki nek kula bendera tumpul. Monggo niki mosok. Makanya saya harus deket-deket sama bendahara. Ainun krungu tembung benda tumpul kok ngguyu wae mudeng kok piye bisa. Kan menyesuaikan toh ya. Iya, sesuk tak ajarane. Monggo. Mendem wedokan. Ya ta, katur ta. Waduh. Hah? Ora apa-apa garapane iki beda-beda. Mbah Waluyo kedah joget. Nek mboten joget mboten dibayar, wong mriki dibayar kok. Ngapa nonton Mas mawon? ngomong arep nonton aku. Ukur nomor tok. Beres. Kalau sing nyanyi jeneng sing joget Mbah nggih. Beser. Emang Beser. tanggung jawab. Beres. Diiringi marching band. Yo. Mbak Alah alah alah. Jan. Rada rene. aku njaluk Jaluk apa? dikawinke. Waduh. Piye? Padahal wis duwe lho ya. Heeh ki. Gue lah ora apa-apa. Enggak. Kaya bojoku tuh ya era milih kaya mbok ya bener pas. Pas pripun? Serasi. Pas mboke. Pas ki Pas pokoke. pas ki wis ora nyekengke wis pas. Oh ngono. Seraman. Pengalaman, Mbah. Nggih. Ibu ki golek sing aman Iya, sing berarti. aman, nggih. Heeh. KRSP. Karo sapa? Aja Ya, disingkat. KRSP. Karo sing tempel to. Karo To. To udu to, ya. Rasa Karo rasanya. sapa kali? Sing penting ana nyawane. Ana nyawane oke Iya, lho. nerene kaya Mbah. Kedahan nyawane. Pak, ngapunten, Pak. Lah nek sing penting enek nyawane. Coro niku enten nyawane lho, Pak. Ah masa coro ya Dirakamake coro ngono. Lah kon jenenge ngomong ceruane ora Mbah Waluyo. Ora apa-apa. Ya sing penting ana nyawane ra apa. Lah sing wis sing ICU ku ya isih enek nyawane. Kok gelap ngono sih? Ya yo. Yo, Ya. Ya ta. masuk. Simbo weteng kowe ana ketan aku toko Simbo aku wis gedhe ana prawan coba takokno Wangine wangi bayi. Pripun?
Pas ke Mbak ya? Oh pas. Berarti cocok Bu. Ora wis. Piye? Ah, biasa. Leng guyu telegan kaya. Sabar ya Mas, sabar. Ibu saja marem lho. Dan ini cocok. Iki Mas Wariso iki deg-degan. Ketok arak dunsate nganggo anu tutuk iki. Niku Sabar, Pak. Aja getem-getem sik, Pak. Pak Wariso. Rokok jarum black kersa. Jarum black. Kersa, Pak. Masa ra disogok karo kuwi. Kersa ta? Nah. Kersa mboten? Wah. Anu gambange biar kerono. Yo, di. Dangdut kae. Aduh simbok pete kawinan. Aku ini wis mendem wedoan. Kaya ngelingake. Aduh simbok ra bisa turu. Awan pengen ketemu. Angine wangi bayi. nganggo mandek to ya. Lah iya Kak, pokoke leren-leren. Mbah Waluyo terus mandek buat langsung terus. Iya, santai mawon. Alon-alon. Alon-alon. Monggo aku nemeti Butia ki wis Piye? Piye apa? wis sumedya mengo. Iya. Ora gambar tujuan kudu bisa golek sandang banget. Kaya ngelingake. Yen bangkono mbak, aku tak nyambut gawe. Wen kanggo nikahan. Simbok, aku wis gedhe ana ketan aku tukokno. Simbok, aku wis gedhe ana rondo coba takokno. Wangine wangi bayi. Aduh simbok perkawinan, aku iki wis medhom wedoan. Kaya ngelingake. Aduh simbok ra bisa turu, awan pengen ketemu. Wangine wangi bayi. Ora gampang berjuang untuk bisa golek sandang banget. Kaya ngelingake. Yo. Wangine wangi bayi. Yen mengkono mbak, aku tak nyambut gawe. Rolex kanggo nikahan. Oh, lho.
Dan sampun pamit Pak Petruk nggih, dan Mas Agus semuanya, Bapak-bapak semuanya. Amin. Karena saya besok masih gelidik, kita insya Allah besok bagikan kembali ke Jakarta. Saya mohon doanya semuanya, mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan dan keselamatan. Amin, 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 amin. Amin, Matur nuwun, Pak. Ini kok Mbak, bendara mriko nggih. Oh, nggih. Bu aja, monggo kula aturi tindak mriki. Makasih Ibu. Matur sembah nuwun Bu, berkah kagem panjenengan sak kula warga nggih Bu. Amin. Rezekine Oh, tumpuk undung. Matur nuwun. Nggih. Ah nggih. Oh, nggih, Pak nuwun. Wah, pokoke jipun kaya niki. Panjang umur, sehat selalu, kathah rezekinipun, saya akeh sedulure lancar usahane. Matur Menawi sembah badhe nuwun. kondur dhateng Jakarta nderekaken sugeng kondur. Nderekaken sugeng kondur ayu ingkang pinanggih. Matur Sekali lagi sembah buat Om Agus, selamat ya. Sampai ketemu lagi kita nanti di Ciledug ya. Amin, matur nuwun. Juga buat lo ya Mas Dalang ya. Lo selamat Yes. ketemu di Ciledug ya. Yes of course, because gua di sono biasanya seminggu Bu. Ya. Santai aja gua parani besok di sono ya. Itu yang jalannya pakai yang nyengkrek itu ya Mas ya? Iyalah, wong kowe iki weling karo aku nang Jakarta numpak sepur. Minggu kok kon medun Senen lho, telat aku numpak. Lah maksudnya ke stasiun ki lho Lek. Stasiun Pasar Senen. Sik iki diparingi Pak Haji iki ora kayako. Nggih. Sing Jaipong rene Mas. Nah. Jaipong, melompat. Weh tak. Iki tak dum ngene iki kok ya. Lah iki. Oh menika kagem ingkang Jaipong. Heeh. Ya nya. Sik. Ning ana syarat rene sik linggo ngene. Apa muni ibu peri tuku roti. Ibu peri tuku roti. Matur nuwun. Nggih. Nya. Sik iki miku kok dadi mambu tape iki. Heh? Wis loro kok ndak nek loro ndak kokean. Kuwi jane kurang akal lho. Ora rumah sakit. Lah pripun? Lah ora kaya kancaku jenenge Ngalimin, ora iso muni R. Heeh. Kon muni kowe skuter kalau binter milih ndi? Aku milih Vespa. Ngono padha. Lagi mau ora ana pilihane kok ya. Ora ana R, kudune ya kuntilanak. Ngono ra ya. Iya, wis ra apa-apa. Nggih. Ayo ki sinden loro dikon ngadeg. Ndi sing ndi? Ki sing iki karo sing kae sing mripate ombo banget. Sakniki Heeh, sing sak rai sing sak rai. jan rumah aku kaya center. Sak rai janggut tok. Usuk rai Janggut tok. ya penting. Mboten ana pipine barang ngono kok. Coba nok ini medenan. Sepate ilir-ilir ning ditabuhi kae. Nan kaya heeh. Lira ilir tandure wasumilir ta ijo royo tak senggo temanten anyar. Ya. Bocah ngono bocah benek no bimbing kuwi lonyo benek no kanggo baso dadira kanggo baso dadira tira kumiter bedaing pinggir tondo mana jumakana kanggo sepem mumpung rembulane mumpung jembar kalangane ya surah iya Jan rumah saku kaya angka 10. Nanti Lah sing iki angkane 1. kayak Kayak bundere. ya ora apa-apa. ora Rumah saku kok alah. ora aku nek roh Mbak Via ki bawaane terus pengen ngajekke wae kok Lemang salah apa? Ngapa? pengen ngaji ngono lho Oh ngaji. pengen ngruqyah beliaune ngono Lah nek apa ya? Padha ke apa Oh diruqyah? iya, padake Kang Slupan. Apa ora? Ora no. Duno ora kene. Kene Neng kok neng wis tau Kang Slupan lho. Biyen ya pemain sadel panjenengan kuwi iki. Ya guru sedelet Mas. Oh iya. Ora betah
demite ning nggon aku. Lah ya rumangsa disaingi iki kok sing tak angslupi kok rupane luwih elek bang aku ya. Ya ora. Oh iki Kang Srupan ketesuk nganti sore ora elek kok bareng tinggal kancane ngentrene. Lah sing cilaka kae sing jaipong karek ya pemain Jatril. Iya. Kesurupan to kancane iki tambani ora mari-mari diudani. Mari Mbah. Sing tak nedit ke mah. Wo. Nek kancaku kae diudani malah saya nemen. Kok sing enek diudani iki werna loro lho. Lha apa? Diudani tegese diparingi udan. Heeh. Karo diudani. Lah sing cocok buri kuwi Lah, iya. Selamat malam Mbak Via, Mbak Putri. Selamat malam. Sopo antum iki son? Mbok Limbuk, Mbok Cangik, Mas Dalang. Nah, rak ngono no. Aku ki nek nang omah nyetel rekaman YouTube kuwi Sugeng Dalu Mbak Putri ngono kuwi kok Sugeng Dalu ngono rak. Ki nang sapa men. Ayo kan itu ditujukan untuk semuanya gitu loh. Gitu. Sok bahasa Indonesia. Lah iya lah. Ya enggak apa-apa, anjir lah. Wong Indonesia kok dadak isin bahasa Indonesia kok. Ora lisen kowe medhot. Gek ayo gek kowe gek omong neh. Ayo. Lah aku ora ditakoni ya meneng bae. Ayo kon gek omong neh. Sugeng Dalu Mbak. Sugeng dalu Mas Dalang, ini Mbok Bu. De Limbuk, Mbok De Cangik, Ibu Suhin, Bapak Waluyo. Jas. Iya, Nduk. Cah iki halus beda karo kae. Iki. Heeh. Bal diset. Lah kok gorek kalangan barang ki kepiye lho? Ketoke cilining suarane iki rumah sakule renyah ngono lho. Omahmu ngendi ta? Tebus. Oh, lah ya wis bener. Lah Ayo gek wis mulai wis kebak anu biasa. Ki anjo. Ayo ora. lah gek sangurene iki nggo Ponorogo apa ora neh? Nggo karangan. Oh, Karangan. Karangan gondel. Oh. Ngerti ora Mas? Aku ora tau Sobrono kok ya. Woi, sesuk yo anang. Lah kowe nek karangan gondele panganane mbahmu lanang ngono. Oh alah. Ya ora wong aku ki sok gembrot usal biasanya. Nek usal ki apa? Usal ki keong ning laut ya usal. Ya, nawala. Seka matur sembah nuwun. Nah, salam kagem keluarga Pandemen Dalang Yusuf Pandagio kanthi langgame caping gunung kalian rengu. Nah, saking Pak D Ratno Bekasi. Nah. Dipinangani sik Mbak Via. Saben bengi lah, Dik. Ayo nah. Malah do rembukan sambel. Lah gek kowe mau sore nyambel kreweng apa ora? Dalam Mau sore nyambel kreweng apa ora? sambel kreweng ki apa? Wow, ora enak berarti ku nang. Ora ono Napa sambel. niku sambel kreweng ki? Sambel kreweng Nek kuwi kono ki enenge sambel bezes ya tidak. Beser. Oh bezer. Beser. Beser. Aku ki bodo dijak to. Aku ki ora ngerti apa-apa lho ket mau. jaring Gunung Kidulmu bagian kota. Ya kota cenan. Ya wis ora dijak ya wis. Nggih. Kono dot bacotno. Wis kowe anu tunggu omah wae ra melu. Saben. Ayo. Ya, ayo Mbak Ainun sik. Saben bengi nyawa operan Iya ya, bener. Kowe rak wis tak nahi obat to, Nun? jarene sesuk lek kon ngombe Lah tak ombe saiki ora apa-apa. lah kon aku gejengkang kepiye Tak tampani santai ae. Aku kecelakaan Leren apa nih kepiye wong nyekel wajah? Tak omongi ya no. Nggih. Nek perkara obat watuk njaluk Mbah Waluyo. Oh, gak ada obate, Bu. Nek kaya to tijak. Aku ki nambani sapi watuk kowe mari kok Sampai watuk iki kamu apa? Kok kaya apa to, Pak? glugut pring kae keroken to. Gek nek no sendok kek ombenen. Iyalah. Genah mari. Ya kekel. Nek turune anu, nggen kula niku kan apa? Kan ngelek apa? Bincil. Dodong. Dede. Ngelek Anu, apa? Pace. udu. Ngelek risala. Wiji dondong. Oh, Nek wah. kok nyendral. Oh. Kowe jare mari. Iya ora apa-apa nek kepengin ndang-ndang tut cendela wae wae kowe. Gek, yo, gek kowe. Ayo Mbak Putri. Via kok. Lah nang desamu kono jelukanmu Putri kok ngopo? Kuwi jenengmu ki Alfiana Saputri kuwi paringane bapakmu asmane bapakmu Pak Basuki.
Nah, iya. Hargailah orang tua, pakai nama. Lah iya nek maksudnya lah panggilane ngono lho. Lah wong ya bingung. Lah kowe trimo ora tak jeluk Putri. Yo ora apa-apa ning omah wae ngono lho. Lah aku ora tau ning omahmu kok. Lah aku ning omahmu dikira kasus. Ora nek kasus. Cengar-cengir. Niki malah lerembukan kaya ning pasar sapi. Tak cerak to, Mbah. Lah iya nah. Acan iki cah loro iki cangkeme karaktere dhewe-dhewe kok. Ono karo sidin kok nyangkem-nyangkem kowe iki. Lah apa? Boyo congor. Ayo. Tunggal dene. Suarane arep suarane nek ngomong rada seru ning bareng nembang. Carane piye to ya? Ya Kok rumah sakule mengo sithik to, ning kok ayo lantang. suarane ampun lho kuwi nang omah karo swara. Ayo ngono. Ayo Nun. Ayo Nduk. Yen memaca Tak gendang dit. Ayo. karo Desuhin, Non, ngapa panjenengan mboten cemburu kae lho. leh. Wong loro kok runtungan kaya ngono. Niku wenang lajeng kula ijolke. Karo sapa? Lah niku kok anggrene wong wedok. Amdina ngoten niku. Ketoke jarene arep mernah kene jarik dijawel. Lah kabare kae ngopeni kono-kono. Kadene yo. Kalih kula niku jare meniki kowe sing ayu dhewe Hin. Bareng saiki Ora detek resik. Ngapa? Aku ki wis tau to kowe sadurunge entuk kowe aku nyenengi wong etan kali ayune ra ilok. Tak rewangi nukokke kalung, nukokke gelang, men kalah karo bakul martabak. Lah kok iso kalah karo bakul martabak iki ngapa? Jare wong martabak ki men ndroke men siji iki jare istimewa, spesial. Lah gek sampean Ndok loro kok kalah. kaselek aku pengen takon elek. Iki mau perkara nok. Lah iya. Ndok siji wae jare spesial. Lah iya, kowe bakul martabak. Lah iya, njut nek sampean. Lah kok tak rewangi ragat pirang-pirang kok. Wah, mau ora ngono kok ketoke. Ora ngono iki perkara ndok lho. Lah iya. Lah iki ndok siji wae jare spesial. Lah iya, Ayo kembang loro wae. Malah Iki lho, iki sing nom-nom bagiane sing nom-nom jenenge. Wis kebacot muni. Uga aja nek urung diomong aja mengose. Ayo kene. Ayo Mim. Kembang. Ayo. Ayo Mim. Ayo. Ayo Mim. Sapa? Nun. Ah, bar Mim rak yo kek terus Nun. Ruling ngomong kok Lah, yo. kan aku tingatingu. Lah yo bar Mim ki terus Nun. Oh, ya. Ya, ya. Wawu hamzah lam alif ya. Nih. Kembang bayi weton. Sik, nirokno Mbah Waloyo. Kembang loro wae. Ah, ngono. Ayo nduk nek iso kaya mbahmu iki Pripun? 100 kok bayar aku. Lah, Kewalakan Kembang weton. Ayo. oh berarti ilate metu nggih. Ora ilat, Lah napa? aja ngono. pacak suci. Kok pacak suci? Cara Biyen ki sumure mbahmu ki jaman nom-nomane bagus banget lho, Nok. Kados sinten, Bu? Perkara iki meniki saka ngalas tiba gedusur. Lah kok dadi nyonyor kaya ngono ra pulih ki piye? iki biyen ki suwing ngene ge tak tambal. Kuwi Tambal kanggo turane wong sunat kuwi lho. Ngono barang wis mari kanggo weruh wong ayu ku lambeku miru. mulane iso kembang wae. Kembang weton. Anggere iso ngono kuwi tenan. Heeh. Kembang weton. Kembang. Ora nganggo ilat. Lah pripun to? Rungokno iki lokete, Mbak. Oh. Logat. Deloken sekatenku. Kok sekaten? Sekaten iki anane pendhak apa? Mulut. Mulut. Nah, mulut ki
Nggih bener. Ya walu ya. Kembang pam. Kembang brai wetno. Ngene wis tak gocakne lambemu sing. Eh, Lah kadune ra ndek harapan to sampean. aku wae. Lah jenengan ya saguan men. Ya sagono. Aku selo kok. Wis kedo rebutan. Ya wis aku rejep. Lah Mbak Fia mboten dicobi. Wis Wis tau nyoba gegeden. Rasa ngenteni mic. Gunung. Ayo Kek. Nah, ya kena ya. Gunung. Kowe iki sing gedhe. Kowe iki sing gedhe. Gunung. Lah mau iki rak ming conto, Ainun iki kira-kira iso ngono apa ora? Nek pasti gua gunung kan iki. Nah, kowe sing gedhe. Mula gunung. Gunung. Malah bingung iki. Dong tak dadang diseseke ke lho. Kayak kowe pacitan. Engko kae Wah, iki kok pacitan. kae wedange. Katene dokoh banget aku lho, Mas. Ya, pacitan. Ya. Gak ayo neh. Alon-alon. Awas yo detak yo. Nah, mungsuh yoga 6 ki nek angot ngrekoso, nek angot ngrubyuk kabeh. Jenenge ya cok kelangan duga. Tak sambi maca nawala sik. Ya. Kagem Mas Dalang Usup. Nah, nyuwun donga pangestunipun saged nimbali panjenengan. Oh, amin. Ngersakaken tembange lamunan saking Mbak Dukuh Kerasaan Jagatrita Mbrebah Sleman. Oh kuwi piyaine lenggah matur nuwun. Wah niki pun di DP ketok iki malan ki. 150 gek lewayangan tanggal napa, Mbak? Oh, nggih. Heeh. Terus iki ana dari nyuwun jenang gula kalih caping gunung. Ah iki diaturke. Nah, dibantu sinden saking Pak Subandi. Nah, wis nyawer 50.000. Nah. Matur nuwun. Wow. Nah. Dari angkringan Pak Leo hadir kalau ada waktu pengen nyumbang lagune Lintang Asmara utawa Sido Rondo. Ya dicumbuhke. Sik iki tak Nun. Kowe wingi jare arep tuku jarek mung rega 90.000 ora sida tuku. Nya nggon tuku nya. Niki napa? Oh, tepus ora ning dhuwit 100 to? Ya ana. Nah, lha kok takok iki apa? Iki nggo tuku jarek ngono lho. Oh, pinangka tuku jari. Heeh. Kowe ngopo kowe? Gerangane ngopo kowe? Tenan mboten. Ayo lumrahe. Mbah Waluyo, Apa? sampean wingi jarak tuku jamu. Ngapa? Jaluk. Wah, wis tuwake mbok ngombe kuku kethek ya ora. Kok kuku kethek. Iki nggo tuku jarek regane 90.000. Oh nggih. Niki kan baleke orangku. Ora wah. Tenan. Tenan. Wis to, santai ae to. Tenan yo. Tenan. Tenan to? Iya. Iya Cahayu Matur iya. nuwun nggih Mas nggih. Iya, padha-padha. Matur nuwun nggih. Iya, padha-padha. Makasih ya. Iya, sama-sama. Duit 100 lek kon tuku jarik ning Semarang. Lah apa ya? Lah kek Kon terus tuku ning kepiye apa Semarang. yo? Kowe iki- Ngomong ono. Sik tak Oh, uruse. biaya. Tak uruse iki. Iki drembombok siji iki. Drembombok. Kowe Lah ya anu- Mary to Mas.
Kowe arep apa? Wong sing enom lho tukake jare apa gek dumeh tuwa njur ora tukake jare, ora butuh nganggo jare. Kowe iki gorden wis dadi ya. Aja sia-sia. Kok terus ngono? Iki jari wis apik iki gon tuku idep sesuk ana. Mangane Mary ben mingkem. Oh iya. Cita-citamu apa? Cita-citaku Heeh. menjadi orang yang beriman. Ya wis bener. Aja kaya simbah ning omah. Lah kepiye? Tak takon Mbah cita-citane napa? Apa? Mayit. Ngono. Matur nuwun. Kae sing cilik malah 100, sing gedhe malah murah gur 50. Bang. Maksudmu apa? Lah kae iki dinae 100 kae 50 kan padha karo Lah pamrih rak via iki wis iso golek dhuwit dhewe, Mbah. Lah Lah wong regane jarik wae ya beda-beda kok mereke sing arek dituku ki beda. Orane kuwi. Jare mau aku idep ora jare. Lha kuwi wis kokean 50 kuwi. Aja mecucu kaya toa masjid. Men. Men urung mari ta? Ayo monggo. Panas udan ya. Anggere keselengket langsung ngalih. Monggo. Panas udan Nononing neno janjine kepiye aja ngasuk-asuk aja mepet-mepet tang tak tang deng tak ketudeng ora panas udan udan panas aling-aling nek logat tebus kuwi ora ming aling-aling ora ngono Kek. aling-aling karo bengok Hah? karo bengok wis tak kei 100 kok 100 bengok Kowe iki reti to Mas kowe yo ngenai aku obat to aduh bengok Walah, paitan bengok 50. Wah, kowe Mary aku sing kempar Duh, Gusti. Aja ngresula ngono Aja, kuwi to. Mbak. Diterima-terimake. aku sok mesake nyonya Wah, iki duit pira ora lawu. iso nggo nguyuh ping 5 Dumeh kene nguyuwan. Oh iso ora cukup nek 10.000 kae nguyuh lah kae anyang-anyangen kok. Capoy aling-aling ngono sik halo bener ah bener Iya Nelek. capoy ayo Capoy meneh kok sip tos sik tos ora salaman malah ya ora tekan kok ngono yo rene cah pinter ndek sikil kok mlaku nah lara lho ya aja seru-seru yo njaluk maaf Rumah sakwe nek bocah iki. kapan meneh saliman karo Mas Tak kira-kira ngerti apa-apa terane mijiran bocah cilik iki. Iki cilik ki bocahe nek nggon pikiran wis tekan. Lah kuwi mah njaluk jare. Iya. Guno gak tulung det nyonyi ya iya Ya minangkane Pak Banti Moyos. Rong Nggih, arek wae. ya betul. tenang mawon bapak-bapak niki kula saka nggih 50 ya Mbah Apa ne? Gaya. iya to Wah, piye to maksudmu? Wis ora sah, Dik, ora sah. Kowe ngenyek Mboten aku sah, iki. mboten sah. do ngersake jula-juli nek Lah, jenengan iya. ora kersa tak kei 50 Tenan ora gelem. Mbok kene. Piye? iya Oh, kowe kok ora gelem duit. Iki wis kok titipke aku kowe gur selaweamu kok uri. Nyo, ora gelem yo wis ora. diwangsuli wae urung kok wis ngiguhke
Diwangsuli we urung. Lah kepiye ta? Iya, sing apik nek karo bojo ki nyo diajeng. Mbok royal kaya aku ro Ainun mau lho. Lho ngono kuwi lho, sebagai wong lanang ki mbok sing tanggung jawab. Ya delok ambune wong ki. Ambuku kepiye? Nun. Nun. Nggih. Lho, roti kebul ngono. Nek aku kula. Walah, cem-cem. Ki cem-ceman tikus. Lah gaji nang gonamu mau ki. Lah nek tak entekke kok. Nek kae cem-ceman kidang sing kae sing kae. Oh iya. Heeh. Ya. Oh, kidange jedul. Kowe bareng menjep ngono kok Kaya sapa? kaya bocah iki. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengkeh. Sing nyaron kae Kisro. Nyo 50, nyo. Aku seneng kok anggere nek wiyaga ngrubyuk ki tak ide tak. Alan-alan. Nah, gedong grup yuk kaca. Nah, Engko liyane diklerokke wae, Cong. Mas Juang, kula sukani jenengan 50 ning le nyaron enten ngarep masjid mriku. Nggih. Jenenge wis juang ini maju karena ada uang. Berjuang. Ayo terus ke. Ngono kuwi lakuan aku dhewe. Kompak. Mangan jadah karo apem ayo ibadah ora usah pendem. Nuwun sewu wonten ngarsane Pak Agus. Sedaya minaringan bagus mulus. Meski ora tau celikus. Sukses kabeh sing diurus. Dadok sing disupetke dadi bocah pinter kabeh. Lulus sekolah migunani tumrap bangsa negara lan agamane. Allahumma amin. Iki ngono lah wayangan sing sepisan ngono kena kanggo lah hiburan. Sing ping pindho muri-muri kabudayan wayangan kena nggo tuntunan sebab nganggo tatanan. Nuwun sewu para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalu menika. Monggo dulur sareng sami dadonga mugi tansah pinaringan kalih sampeyan. Nadyan, Wis ngono tok. nah yo patang larik wae. 50 ki ngono kuwi tok. Kedep 1 yo 5 larik ning kandeng patang larik 50. Nah, Gepe ra didit. Ya. abad menek sing dadi Pak Kiai esuk awar sore ngono mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat nganti lan nutup sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri kene mbiyen ana sing panen pari lenggawa mulai ngono lah kudu ngati-ati boko sak boko ora boko siji nek tekan omah kuwi ngono jenenge lak rejeki kene biyen ana sing panen jagung lengundro ana sawah ngisore gunung lembabat ora perlu dadak diitung nek wis garing didol kena dinggo tuku sar. Sik, saiki tak imbuhi 50. Kuwi mau berarti ning kono 150 totale. Ning ndi sik? Sik 1 sik ndi? Nah, klompoke kene sik. Kok rada ndredeg aku iki. Ora sander. Kene. Iki ki sok glogok ora ngowel lho. Sik, ngene to. Jenengan nyedak kene. Nah. Nih. Iki arep dolanan wong gerang. Ora. Piye? Jenengan goceki kene. Ah, Cak. Aku goceki kene, Cak. Iya. Kae sing drum diselehke kae jenenge kok sik tak jenenge urung tak dudohi, urung tak dudohi engko ndak iso. Ya.
kesepakatane nek ora iso njlentrehke Iya. tak saut go Bali ya. Eko, anu oke. Oke kok Eko. Kae jenenge Dram. Ora. Lah apa? Kae mono jenenge jedor. ora Apa? timpani ya yo. Kae mono jenenge timpani. Lenabo ngono ora awan ora bengi. Kudune lak ngati-ati kudu taten dedongono ngersane Gusti. Pak Nemen kuat Pak. Wis urung. Timpani alat musik kok hubungannya apa nabuh ora awan ora wengi? Lah ya iso ditabuh ora iso diabuh bengi. Ora tau nek awan ora tau ditabuh Oh, kok. berarti keset. Gek endi sak malah duitku katut rono. Lah mau pira? Kesepakatan piye? Kesepakatan. Nek ora iso. Sing tak karepke kae mau fungsine nggo ngiringi apa? Lah ya kok ngiringi gendring. Lah Nek iya. ora awaramu iku dudu donga nek ora ana kersane Gusti iso luput ling gendring ngono lho. Iki dong ora Ning sampean mau le ngarteke ora tekan nggon gendeng kok ya. Kowe kok aja itu tak goleke dublak kowe iki menapa. Kae ora nggo gendeng kae iki dienggo nek perang. Oh, kleru. Kae ngono dienggo nek. Pas ora. Wis kleru ya kleru kok. Ya wis aku nggo iki wae. Lah arep nggo ngopo nek mung siji? Weh diketok-ketok dijangan. Maneh. Seneng iki malah duitku katut rono iki lho. Iki nangis bae. Apa tak tambahi apa piye? Kene. Pisan ya. Ya ora apa-apa jarak nyupit ke anake nggo DP. Heeh. Wah, karo wayangan aku. Lah ngopo? Larang-larang gur jak. Lah nek wong wayangan yo ngene iki. Urung terus mana pas wakon ngono aku iso. Lah nek iso kok sampean ra gelem anu dalang men dadi tanggap. Lah ora payu. Nyo iki DP tanggal 28. Iki. Heeh. Lah tanggal 28 kaku ora ning ndi kok di DP. Ndagel nang nggon aku ngono kok. 28 Agustus. Walah lah DP-ne gur 150 iki genah gur 300 iki. Oke, ya ora apa-apa. Nadyan olahraga. Nadyan DP. Ayo. Nadyan wadon serta Ora seleh memandang suarane. Idol sukat ati entol senenge banget. Ora bisa kumpul. Dangdut kae. Tarian semut. Ngono terus nganti rampung. Tak silit capek terus joget terus gamelane suwuk terus ya. Terus yo, arep garingan ki terus dobake. Garingan. Ora apa-apa. Lah kok beda-beda. Ya ayo. Asokara bisa. Nadi
Tak tak nai 50 le bali yang lingguan karo joget tari semut. Le bali karo joget tari semut kuwi. Iki sapa? Sing 50 ki didom pira? Lah ya cah loro wong iso nyelawe-nyelawe Adik. Duh, angel golek susuk iki. Alangku ditugel rek hitungane padha. Lah ya ngono ya. Garingan ranggo gamelan yo. Sing tuwa ya sing gawa. Engko nek cah cilik nggawa dhuwit ki ndak ilang. Ora dilaro, Mbak. Jare kok nyelawe-nyelawe. Engko, ayo. Aku nang mburimu. Iya, heeh. Si loro telu. Lah ndi nganune? Oh iringane tak gamelan iki wis tamut, gak wis ayo. Ora nganggo iringan. Ayo. Mas, Do ngendhok. nglangkae wedang dadi ciu kuwi kok wedang. Nggih. Linggo. Nah. Beda ya jogetane ya beda ya. Heeh. Nek sing iki mah sing cilik mah Nek Sing gedhe mau piye? sikile bentuke dhewe-dhewe kok ya. Musike ya beda. Iya. Nyuwun podhang kuning saking Mas To Trenggalek. Nggih. Lajeng saking Pak Agus Tundung mangke nyuwun lagu ninggal katursenan kalian Lewung badhe nyawer mengke CEO PT Taketa Matrans Group katuran minggah nggihipun Ibu Sumartini garwane Pak Agus. Oh nggih. Sindene manut tak aturke Mbak Niken karo Mbak Okta. Sepote apa, Mak? Esuk awan neng omah wis ora krasan. Oh, yo ora goleki. Ora krasa. Mbak Niken. Iki spot kanggo ngakali nyingkat wektu. Ya. Selamat malam Mbak Okta Priyanto. Nah, jan. Sinten niku? Okta sinten? Jenengmu sapa? Oktavia. Priyanto ki sapa? Oh, apa ora enek tanggamu sing jenenge Priyanto ngono, Ora Mbak? duwe tangga aku. Aku ngono kuwi ben sing beduk seneng. Iya. Nggih, selamat malam. Selamat Mas malam. Dela. Heeh. Jan. Pripun kabare? Alhamdulillah jenengan ki lho Piyai Putri kok bagus ya kira-kira. Heeh. Maka kangku sik ayu to? Heeh. Kayak si Atek kae sing ayu malan kae. Kewalik kok. Kayak wedok ketemu Mbah Ali wis semendri ning beteng. Gak iso. Ayo Mbak, tembange wonten Lewung saking admin Pak Witanto, Pak Sarno nyuwun Lewung, saking Bu Mbak Dukuh nyuwun lamunan,
lajeng saking tuan rumah nyuwun ninggal katresnan. Nggih, badhe nyawer ta Pak Agus? Iya dong. Oke, baik. Pun Tenang siap aja. ya Pak Agus. Nah. Siap. Bu Agus sing arep nyawer Bu Oh, Bu Agus. Agus. Oh. Minggah panggung Bu Nggih. Agus. Ayo, Nggih. kat di sepatu sik. Uceng carane pangaranjening ya. Yes, kundalu bagus, bagus. Wah, Jan. Yai luar biasa. Mereka sudah sukses di Jabodetabek Mbah Waloyo. Nggih. Beliau Pak Agus kalian beliau Bu Agus menika sampun sukses wonten ing luar kota. Nanging panjenenganipun beliaunipun menika mboten supe kalian Bumi Wutah Getihe. Ngaten. Pramila nggelar pahargyan kados ngeten menika kagem menghibur warga masyarakat. Nyuwun aplaus tepuk tangan Nggih, kagem amin, Pak Agus kalian. Monggo Bu anggenipun Agus. jumeneng Mriki, radi mriki Pak Bu. Agus Nggih, kalian radi. Ibu. Nggih, mriki. Mboten napa-napa. Pak, nyaket kula mawon wong seragame sami, Pak. Tengah mriki niki mboten jero. Menyatu lho. Karyawane kok. Ah, Monggo mriki Kadi mriki Pak, mriko. mriki Pak. Mriki, Monggo. mriki, nggih, nggih, Ibu Pak. monggo, monggo. monggo mriki. Ya. Piyayine sembodo. Ayo. Kita. Iki rentalke mobil. Lah kok sampean ya ndek cita-cita sing kok rentalke apa? Aku wis ngrentalke yo nang. Apa? Wedhus lanang. Udah lanang kok direntalke iki. Waduh, iki rada. Ngawur. Ya, langkung prayogi Pak Agus menawi sedaya Oh, namung request mawon. Nggih. Kula aturi nyepeng mik mboten. menawi kersa. sedaya sinden dipun aturi jumeneng kajenge babar mangke anggenipun nembang. Kajenge Eh, kabeh nggih. umat. Kersanipun peraten anggenipun nyanyi. Nggih. Pak kagem ngisi kasinden, Pak. Ngaten iki kasih kekurangan Pak sinden iki. Pak, ampun Pak, mong dikorupsi kali Mbak Niken, Pak. Ono Kasih. apa hidup-hidup niku kok tak amal nih sindene, Pak. Ainun gak ditukoke jarik tenan lho. Bayar kok. Lah kae mau apa? Ayo. Nah, ayo ngatet Mbak Mbak, sedaya mawon. Mbak Putri, Mbak Salamah. Soal Salamah, Ainun Salamah, Ainun Salamah. Oh, nggih. Ngaten. Mbak Ainun Salaman. Salaman. Syekh. Udah jumeneng. Semenang. Menang kan sumpah. Aneh lah. Ya. Yo yo. Ki diurutke mawon. Ninggal katresnan, Lewong. lamunan, puncake lewong, ajenge engko ana sing dadi. Heeh. Ditebaske. Monggo. Kok Mas Galih kakangmu Mbak Okta? Pripun? Kanggo dadi ketheken Dadi oman. apa? Dadi ketheken oman. Anoman, ora kapian. Wow. Iya, karo kakange kaya ngono ra. Lah kakangne sok sia-sia radine kok ya ana. Duh. Dadi Mbak Yuku wae. Yo. Aku kon wayangan ki kon mlaku lho, Mas. Piye weh? Yo. Yo, yo. Ninggal katresnan. Mangga. Lamunan kari dhewe lewong. Mangga.
lamunan. Sumripit wong ayu ake nyadak ning sajiku nyawang manis asaku gawe rasaku tantrame atiku ayo betresnamu sayangku Indo samudra pasang kang tanapa manganan tresnaku mring sliramu sayang sayaning bulan kang sumunar abyoreng tawang yakti sliramu kang dadi lamunan Indo samudra pasang Dilan, kowe engko suwe-suwe sing joget engko ndadi kowe engko. Heeh. Matur nuwun ndadi. Woe terima kasih dari Trenggalek. Ketoke ngenderekke Mbak Via to. Wingi saking Trenggalek soalnya. Oh Pak Wali ya. Nggih. Ya, telasaken. Disuwukke ndadi. Nah, ya. Coba. Gulung, Via gulung. Matur nuwun. Sajake perlu dinedit 100 ben Via gelem gulung ya Mbah. Wis. Matur nuwun. Saya pun sendikani nanti kari dhewe kliwung nggih. Nggih Mbah. Nggih. Menika gojek nek sithik kurang yen kakean dugap-dugap. Nggih. Melenek teng weteng rasane. Ya. Sithik kurang becik nek kokan ndak blenger nggih. Nggih. Jadi menika Mbak Bri sampun cenah badhe nglajengaken lampahan maka. Nggih. Sedaya lepat. Nggih. Namun derek ndedonga wonten asalipun Bapak Agus dalasan keluarga Sentono mugi usahanipun sukses kalih sing sami kala panjang yuswa kathah rezekinipun. Amin ya Allah. Numpak pesawat medun Banten menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Monggo kalajengaken panjenengan. Nggih matur nuwun nggih Mbah. Kula nek omongan atos kasar karo panjenengan nggih nyuwun pangapunten. Ternyata sedaya spontanitas. Ya ora apa-apa, Mak.
Aku seneng kok makarya Mbah Waloyo ki enek wae beliau ki ukarane nok. Iya. Iya, Mak. Sing maune ora eneng dieneng-enengke dadi lan regenge kandheane kok. Iya. Yo, tak dherekake yo, Mak yo. Kirim pati kasih. Oke. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga. Khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pepunden dalang saknuswantor Al-Fatihah. Amin. Agni Palwaka sikeng geni guna dahana leno trining arana kaya lena Jata Wedana Agni Nala Agni Hutawaka Tan kamu sengkeng manjing wonten ing Gubit Sanggan Sangarum nanda gandaku capuk nanggengkeng mapan tening alun-alun negaring Ndrawati Senopati Dwaraka Satria garba ruci ing Gesang Raden Harya Setyaki ingkang amula sora ngemu-emu dhateng pandhita ing Sekalima. Aduh